Nggih, terima kasih Mbak Diwa. Sudah ya, oke. Matur nuwun. Nah, iki bola-bola iki santai ta sedaya santai nggih. Ndak kesesek kundur ta kabeh. Santai wong dianggep main dhewe to, ya ta. Maksud kabeh pemanasan dhisik ya ta. Pemanasan dhisik engko lek wis mening ya ta, tiru mesti dadi. Oke, siap. Heeh. Tak genepane dhisik. Ya, ben nembang setunggal-setunggal riyen make dilanjutkan sesi berikutnya yaitu melayani atensi saking dulur-dulur sedaya. Ngaten nggih? Heeh. Monggo katuran jumeneng Sylvie Monica Wande Budaya. Yo. Selamat mamel Mas Yoga. Sing mamel apane? Malam Malam. Mas Yoga. Kayak mau tak delok pamfletmu ndak neng kene kok yo teko kene sampe. Loh, enek aku loh. Masa ta? Nggih. Aku sing ora pateng nguasi berarti. Pamfletnya cilikan Sylvie dia. Jilikanku. Ning foto ki jilikanku. Ngono. Heeh. Masa? Sepiro? Semene. Saiki sakmene ora. Saiki. Saiki sepiro? Bentuke wajah lho sakmene lho. Lho, sakmene. Pas sak tabok raimu kuwi. Heeh, kaya ngene iki lho Mbak Silvi. Pancene lek sing kagungan kersa ya seniman. Jadi ya suasananya ya seperti ini pasti. Seperti ini pasti, alhamdulillah. Ket awan nganti tekane Yahmene nganti engko iki engko ya para seniman seniwati sak Tulungagung, Kediri Raya, Blitar, tumplek blek. Alhamdulillah. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Ayang. Mas Adinta. Mas Ayang dan Mbak Adinta. Jeremu nganu piye to jere? Mbak Adinta. Lah awakmu apa lali aku tukang ngapusi ya. Mas Ya, Ayang dan Mbak Adinta. semoga menjadi kula wangsul mangke Mas. Engko Mas, mulaiku Mas. Walah berkatmu dhewe to. Oh iya. Engko ben Mbak Mary sing nyanyi Mas Hoka. Pas. Oke, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah dan juga barokah. Mas Ayang iki lho, Dir. Nggih. Dan juga cepat diberi momongan yang soleh dan juga soleha. Amin. Amin, amin ya Rabbil alamin. Lek soleh kaya Mas Ayang. oh iya. Betul ku nyapo sama muni. So, aku gak lek soleh kaya aku gak, aku izin. Wong sakmene mbane roh lah aku ora soleh kok. Sing Saman bantu nyapo. Loh, sing soleh tanggoku bakul sate. Oke, juga diucapkan selamat datang buat teman-teman ya Allah. Teko kulon sampai etang jan bek ya Mas. Bek kabeh. Bek kabeh. Yo ngene iki lho Buya Prukun pancen yo koncone nang ndi-ndi, Mas Ayang koncone kathah, Pak Heru bingung katen, Ibu nggih walah alah. Ini rombongan dari mana Mas? Ngawi. Oh, Ngawi. Sing teko Mekah mang sing ndi? Ya iki, Iki. kan teko Mekah to, ngetan wis teko Ngawi. Oh, wis Nah, teko Ngawi. Musafir. kuwi anu musafir. Lah lek Musafir. mburi kek enek mukafir ya. Kak Budoy. Apa? Meja kuwi artinya Wande Squad Pengisi Warkop Sumadi. Asline ya. Asline. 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 Grup Bambung. Dewa iki, Pak. Dewa mang enek kok emang. Dewa. Oke lo kalau mburi lho. Dewa, Wah, Dewa, Dewa. kayak. Ayo, Pak. Mas Dewa, Mas Dewa duet karo aku ya Mas Dewa ya. Ayo Mas Dewa.
Wah, gue wedoan Dewa. Oh, ndak situ. Cek hop. Hop. Cek hop. Gue wedoan bae. Ndak situ. Dewa membawa wanita. Oh alah. Wedoan deh. Wedoan dine sing kapusan ya. Oh alah. Sing kapusan wong wedok dine iki. Wah, kamu membawa wanita mana lagi, wah? Sing kapusin dine. Apa tukang ngapusi Dewa iki cah jujur lugu-lugune wong ya Dewa kuwi lho. Ngono ya. Tenan kok. Seket. Gini seket. Jalan di papak. Ya wes, engko sik ya. Oke. Di bablas sak ubengan dhisik ya. Ya. Diaturkan dulu tembangnya bersama Silvi Monica. Nggih, ini sebelum nanti konco-konco yang mau gabungan atau sekedar request dipersilakan di sesi berikutnya. Nggih, heeh. Iya. Ayo, Rek. Iya. Wade Budaya. Oh, saya supat ini mah. Oh, latihan sih. Jajal to Geng. Jajal, piye to Cek? Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Italia. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura? Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. One day, Ade budaya. Ayah bro, kalau dia makan sepanuh. Soale opo dolan? Soalnya wadah. Ya. Silvi Monica. Celo. Celo bebas. Ayolah. Cakep. sepatumu dari Itali. Pura. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh rasa. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku
Aku hanya anak singkong. I love Wonder. Sadita Asolole. Ahon, ahon. Vivi Monica. Ayo. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Oh, manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Sikat aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Pak Jogon, ayo. Aku BNN. hanya Bagian tuang-tuang ya. anak singkong. Anak singkong. Barbar. Anak singkong. Yuk. Jaja Hoya. Silvi. Dalam Mas Rompi. Silvi mau melu joget-joget. Ayo. Sopo? Joget-joget loro. Mungkin yang menikah ya urang kudu enak. Belum Ora. menikah toh. Kuwi mang adik-adike Silvi. Cilikane Silvi yang ngono kuwi. Piye? Oh, nalun-nalun ngono juwo kejoget ngono kuwi. Medet. Lah, ero. Kok ero? Lah, zaman cilikane Silvi sing gendongi sing Sing nyanyi sampean. sing ngedusi iki lho. Sing ngedusi. Ya mboke. Oh lah, dan aku lek sampean. Ndak, aku ngedusi kuwi mereka bahaya. Heeh. Terima kasih, Silvi. Mas Joko. Diaturkan satu buah tebang singkong dan keju. Tebang lawas yang kembali di repro dan juga dihadirkan di YouTube dan akhirnya kembali viral, kembali rame dinyanyikan dimanapun berada. Wah, jadi lagu dangdut klasikan sing lagi in, lagi hype di mana-mana. Nggih, langsung kemawon iki monggo katuran jumeneng artis sing siji iki ya. Kene Chelsea Chandra. Cek oh, cek. Turut lurung. Turut. Lama mengapa? Aku tidak kena ya Turut. Turut. Mateni T, weh, mateni T. Turut. Iki mike apa cangkemmu sing kleru? Iki ora. Yo piye turut. Loh, Mikir dribble tok. Turut. Kasih. Sing baik loh. Chelsea selamat malam, kabar baik ya? Sopo Sokaya. Alhamdulillah. Sampean luar biasa. gimana? Oh, tetap sehat sentosa alhamdulillah. Pinarungan Karahayon Wilujeng saking pangeran, wah luar biasa. Hingga dalu niki saged sowan ning dalemipun Bapak Heru Santoso iki seneng banget. Pernikahan Mas Ayang dan juga Mbak Adinta. Kaya ngono kuwi istimewa tenan. Istimewir. Istimewa. Heeh. Mas Rompi kon ngomong istimewir. Istimewa. Lah.
Malah kangelan udah. Itu nyukup. Aja Ram, ya rasa. Apik lho Mas Dewa. Ya ampun Mas Dewa jane sing dijak sapa to kae? Aku penasaran sama Mas Dewa ya. Ya umumnya cah enom to. Ya Mas. Heeh, lah iya. Heeh. Anu Kang Jombor kok nyisih nyapa lho? Malah mbok digeret-geret titik roro. Kok nyisih kok? Dikasih ucapan spesialnya untuk kedua mempelai Mbak Chelsea. Oke, boleh diucapkan Mas Yayang sama Mbak Mas Ayang sama Mbak Adinta. Mbak Adinta. Nggih. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Coba diberi momongan. Kabeh- Iki musisine ben padha ndang padha nyusul. Oh iya, pancen yo iki sik Joko-Joko kabeh. Iya. Awak dhewe doan. Mbak Mary Imbo. Iki ya perawan kabeh. Perawan lho. Perahu kuwi perahu. Kok mek teko pratok kene karo kene mek pratok nyapa? Mas Oka nyapa lho, Mas Oka sampean kok mojokne Mbak Mary iki kok enek dendam sampean kadang. Aku dendam karo Mary asline satru. Aku memondak profesional apa kerja no. Moh aku lungguh jejer kok jagongan ning gawe mic. Moh aku gah aku. Ndak ra iso. Aja kaya ngono Mer. Ora lho Mas Om. Kuwi Apa? sandal budal ya. Sandal nyantor budal lho. Muga-muga lali. Muga-muga lali. Lali tak usung. Ya, iki diaturke tetembangan malih Mbak Chelsea. Iki soalnya kanca-kanca iki ya wis nunggu pengen gabungan, pengen bernyanyi bareng, joget bareng. Siap nggih bola-bola? Aduh, ndak krungu aku. Wah, lagi lho. Sampeyan terokno Mas, muni kok ngono Mas. Ini request dari Mbak Adinta tadi dari sore requestnya ayang-ayang. Ayo engko ben Mbak Maika kuwi. Karo sampean. Mang Cilpi dikekne Mary. Heeh. Terus bareng ngono kok Chelsea dikekne Meke. Iki kok aku tak kene sapa ya? Wes milio. Pak pamundutan saka Pak Andita, Mbak Andita napa? Mbak Adita. Ayang-ayang. Betul. Apa? Kawitane Sinawang. Kawitane Sinawang karo ayang-ayang. Oh, iki double. Jadi separuh rem, separuh atau Heeh. Kemangi kawitane Sinawang sik tak takon cacah Mbak. Oh, iya. Wong aku ki ya piye ya perhatian kok iki ya. Monggo Mbak Chelsea kembali dihadirkan bersama Wande Budoyo, juga teman-teman dari Ayla Audio dan juga BY Lighting, juga tidak lupa konco-konco YouTuber sedaya niki Mbak Chelsea. Wah, Iki iki channel apa? Iki ora live ta iki Mas? tidak. Oh, tidak live. Ada Oh, Moe Production. Moe. Terus ada AFS Channel. AFS Channel. Ada lagi RJ Channel 1971. Yuk dihadirkan kembali lagunya. Kembali ada Chelsea Chandra Wande Budoyo. Selamat malam Bali. Wande Budoyo. Ayla Prore Audio Magor Sumanunggo. Atlet Wande yo mana suaranya? Chelsea. Soalnya apa lo? Ya monggo lo. Coba. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba, mentari tenggelam di bukit yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, mana aku terangkat.
kita selalu datang berdua memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Wande Budoyo, I love Bro Audio. Chelsea Sandra, Mas Rofi. ya Chelsea, Halo. jadi nanti jadi. Hello Amanda, wayahmu. Ayo deh. Ya, absenan sisi Rom. Kita pun turun bersama melintasi jalan setahun. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Bukit berbunga, bukit yang indah. Asoy, di sana kita selalu datang berdua memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Satu kembali kembali Mas Okas, mau ada lanjut. Oke, terima kasih Chelsea Chandra, luar biasa dengan bukit berbunganya. Sedang musim lagu-lagu lama direpro seperti halnya Bukit Berbunga ini juga luar biasa. Tentunya semoga bisa menghibur hati panjenengan sedoyo Bapak Ibu tamu undangan. Ini juga diucapkan selamat datang Sugeng Rawuh ingkang katemben rawuh. Monggo katuran pinara ingkang sekeco. Sinambi rapi daran ingkang sampun kasamaptaaken dening keluarga agung Bapak Heru Santoso. Juga hiburan pada malam hari ini bersama teman-teman Wande Budoyo. Tentunya malam hari ini kita manfaatkan untuk ajang silaturahmi, ajang kangen-kangenan dulure bolone sing dangu mboten pinanggih. Insya Allah dadi tombone kangen ning ati iso sapet jagong karo dulur-dulure kanca-kancane lawas sing dangu mboten panggih. Nah, dan untuk yang tindak kondur mau pulang selamat sampai tujuan, hati-hati di jalan. Terima kasih kehadiran panjenengan sedoyo sudah meluangkan waktunya matur gunging panuwun. Nggih. Loh, Mas Denisa kondur. Loh, Denisa. Piye? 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 Denisa. Loh. Au. Yo mantan anyar. Manten anyar kendang nyulek. ang. Denisa Wangsul. Nggih, Mas Danisa dan juga istri juga teman-teman sak rombongan. Waduh, nggih matur nuwun.
Kerawan panjenengan mugi-mugi saged dadosaken berkah barokah. Mliginipun tumrap keluarga Agung Bapak Heru Santoso, Mas Ayang dan juga istri. Sumrambahipun dhumateng kula panjenengan sedaya ing dalu punika. Amin amin ya robbal alamin. Nggih. Ini tadi sudah ada request yang masuk, atensi yang masuk saking dulur-dulur ingkang sampun kepareng rawuh ing dalu punika. Oke. Saya bacakan dulu ini atensi dari pokok konco-konco Wandi. Ndek enek jenenge pokok konco-konco Wandi. Wandi candi lho. Wandi grup ngendi lho. Heeh. Iki lagune Pupu sing nelongso dan cinta dan air mata. Sing nyanyi sapa? Sing nyanyi sapa? Wawan. Fatkur. Tambir. Sapa? Fatkur Amanda. Ojo Ayo. Dosa. Nah, iki ngene Cah, iki masalah keluargamu aku tak nyisih sik. Heeh, perwakilan sinten Mas? Tiro. Ayo. Wis to, iso. Kok iso ndak kuat iki lho? Yo, digeret. Yo, tajane. Mas Tiro. Yo. Aja kaya ngopo aja turu sore-sore. Soan yang tadi makan. Bono. Yo, kanonge metu. Dasar keboyoton tidak isak Prabu Klono Sewadono. Cerdas terametalitas. Minangka pati Prabu Klono Sewadono. Yo. Ayo lho. Maju ngono lho. Yo. Sauklan yo. Heh. Bocah wis siap-siap ngene Ora kok. takon nyanyi upah sepote tok, Mak. Mek sepot tok to? Kadung siap-siap metu lho iki cah iki. Karo Meri barang. Ya. Oh, karena ya. Kene tak ngambil mic sik, Mbak. Mas Tiro Aquatic. Ya. Oh, juga HP, Mulai malan. Kadung dek iki siap-siap. Arep joget mang arep saloto. Ya kene kipas nek son mah numplak kabeh kok malah. Lah kok karo puter dientekne. Iso, tenang. Heeh, ngene. Mer baturono mer. Ndak kuat to Mas Mbak. Mas Mary. Ngene